Total kalau semoga akan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Kabar dumateng para sepuh, bini sepuh, ingkang dahar tugrang peten. Dumateng bapak kaum ingkang tansah kita tadini. Dumateng sedaya rencang-rencang perangkat desa ngasem ingkang kula hormati. Dumateng bapak RT, bapak RW ingkang kula hormati. Dumateng sepuh, dumateng bapak mantan kepala desa Banjurit, Bapak Setiono ingkang kinurmatan. Dumateng para rawuh sepuh wiwahanen kakung putri sedaya ingkang kula hormati. Langkungan monggo sareng-sareng panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ngasih dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene ing wekdal enjang siang menika panjenengan sedaya tasih kaparingan kesehatan dan kami jengan taufik lan hidayah sehingga wonten ing wekdal yang menika panjenengan sedaya saged bermuajah wonten ing menika pampan panggenan kanthi ginanjar wilujeng boten manggih halangan setunggal menapa-menapa. Selawat ugi salam boten kanthi tansah-tansah ngunjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah panjenengan sedaya lan kula antu-antu syafaatipun wiwit donya langkung-langkung binjang wonten ing yaumul kiamah. Dumateng para pinenggah ingkang kula hormati, pareng wonten ing mriki kula matur wonten ngasa panjenengan sedaya minangka atas nami pemerintah desa ngasem ingkang sepisan ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya warga masyarakat dusun Gondang Legi bilih enjang menika tasih saged kang lajengaken ngawontenaken adicara sadranan utawi hal masal wonten ing makom dusun Gondang Legi menika. Pramila semoga kegiatan menika semua dipun lajengaken awet kula lan panjenengan sedaya menika namung derek lajengaken menapa ingkang sampun dados adat saking tiyang sepuh tiap-tiap bulan rejab menika ngawontenaken sadranan utawi kol masal menika saged amujutaken raos bektosipun kula lan panjenengan sedaya dhateng sedaya arwah ahli kubur ingkang sampun sumari. Pramila monggo menika kangge kegiatan menika panjenengan sedaya dadosaken lan lajengaken awit sedaya arwah ahli kubur menika ugi mbetahaken tuntunan doa dumateng ahli kubur saking keluarga utawi ahli waris. Monggo menika setiap wulan rejab menika wontenaken kol masal raos bektosipun utawi tresnanipun dumateng ahli kubur kula lan panjenengan dongaaken mugi-mugi sedaya arwah ahli kubur wonten ing makam dusun Gondang Legi menika samadipun ngapunten dosa lan kelebatanipun dipun tampi sedaya amal kasainanipun lan berkahana dumateng keluarga ingkang tansih wonten ing alam donya menika mugi-mugi pikantuk berkahipun samadipun pinaringan wilujeng pinaringan kesehatan ayam tentrem lan saged lajengaken menapa ingkang dados cita-citanipun sedaya arwah ahli kubur. Para bapak para ibu ingkang kula hormati wonten ing mriki kula sekedhik nderek matur dhateng panjenengan sedaya monggo masalah
ketertiban utawi keamanan lingkungan menika monggo sama dipun gatosaken dipun jagi sareng-sareng supados wonten ing dusun Gondang Legi menika khususipun lan umumipun wonten ing desa Ngasem menika tancah pinaringan aman tentrem sedaya warganipun lan ugi masalah kesehatan kebersihan lingkungan monggo menika sama dipun gatosaken lan ugi menika saking pemerintah ugi tasih nganjuraken sedaya warga masyarakat menika menawi tindakan menika tansah dipun suwun menika tasih ngagem masker menika kangge njagi kesehatanipun kula lan keluarga panjenengan sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten sambetan-sambetan ingkang sampun dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Lurah. Ugi nyuwun pangapunten kawula nderek paring pangertos dumateng panjenengan sedaya bilih wontenipun panjenengan sedaya sami paring amal sedekah. Mugi-mugi dados amal saenipun panjenengan sami arta sedekah wonten ing sadranan menika pikantuk 654.000 rupiah. Alhamdulillah rabbil alamin, mugi-mugi dados amal saenipun panjenengan sedaya. Lan acara ingkang angka tiga nggih menika waosan tahlil ugi doaipun ingkang sak mangke dipun asta dhateng panjenenganipun Bapak kaum. Saderengipun acara dipun mulai saestu anggenipun kawula paring pranata acara kathah kalepatanipun kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Bapak kaum wekdal kawula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Pangersanipun para sepuh-sepuh ingkang dipun pinarmatan dinakung dumateng panjenengan Bapak Lurah Desa Ngasem inggih Bapak Suwedi ingkang kawula hormati. Ugi dumateng Bapak Ibu Kados ingkang kawula hormati lan Bapak Kaur sedaya ingkang kawula hormati. Dipun kasepuh itu dumateng Bapak RW Bapak RT RT sedaya ingkang kawula hormati. Dan ugi dumateng Bapak Wagiman selaku Imam wonten ing dhuwur menika ugi ingkang kula hormati. Boten kesepen ugi dumateng panjenengan Bapak Marsudi selaku mantan Kepala Desa Banyurit ingkang kula hormati. Sembrawetipun dumateng sedaya para rawuh Bapak Ibu sedayanipun ingkang kula hormati. Lakon pintu di syukur kita kedua-kedua Bapak Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah kanthi rahmatipun Allah kula panjenengan sedaya wonten ing cincin enggang nika waget sareng-sareng rawuh mumpang wonten ing menika majelis sadranan kanthi pinaringan menika sami-sami enten boten wonten halangan menapa menapa. Mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan sedaya wonten ing cincin enggang nika
dikantuk berkah saha dadosaken amal ingkang ketampil dening sedaya Allah Subhanahu wa taala. Salam-salam kita sanjang kesempatan jalan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita tancah kita tentu sahabat adibun langkul-langkul benjang katan ini ya Umul Qiyamah. Amin Allahumma amin. Mungkin-mungkin niat itu penatang setelah warga kesan benang lagi yang setelah yang kan berok sahabat yang kan ini benteng ini ke ketanding yang dimaksudkan Allah SWT menekankan betul sepatut dan mungkin kedudukan diri dan Allah SWT. Nanti panggilan mesti-mesti ya panggilan setelah yang setelah masyarakat dan kudusan negara itu harus setelah yang kan berok sahabat yang ini jangan kotor jadi makanya kesehatan kami jalan kapan permainan kipun kapan-kapan yang terpengsonan kipun kapan-kapan dapat tentang besen saya yang kipun kapan-kapan A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Amin. Semoga kita Nabi Muhammad atau Nabi Muhammad alaihi wasallam. Wa hadrati abaihi wa ruhanihimna andu wa nirisharim wa suwati wa sulithin wa sahabati wa ta'adzin wa huwa ma'il amilin wa jamil malaikatil kurabin wa jami'ai imu kurab shumila sultan wa yashidin wa shahatil kawakil al-jila nirani al-ansma shiyat wa shamshatil wa usulihim wa ufirina shayhulillahi lalu al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah. Sadiqul wadil amin. Allahumma salli ala Muhammad shafi'i alam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, niku kali Mas Kung. Nggih, nggih. Matur nuwun. Makasih.
Iki rene kene iki yang rene-rene. Mbak Ade, sing bener-bener ora. Dulu, Pak. Jaluke anu dikomorak sudah selesai acara nyadran di Gondang Legi Desa Ngasem. Sampai jumpa lagi insya Allah di acara nyadran tahun depan. Ini nyadran 2022. Gondang Legi Ngasem, Kecamatan Tegal Rejo, Kabupaten Magelang. Nggih, matur nuwun. Monggo, Pak. Monggo Pak. Kayak gedong mbok par. Nggih, Pak. Nggih. Buka dus. Ya. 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 Ya.
Monggo, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Monggo. Pak. Selesai acara hari ini, alhamdulillah. Semoga sehat, waras, berkah. Nggih, rantangnya digoyang-goyang niku pun dada-dada. Nggih, monggo-monggo.